Apakah silikon ini merek tikus? No, dadi CCS itu seneng diliceng. 30. Awe 20 malah 10. Ngowo lu 5000. Mangan lu. Mangan lu. Cak semprot. Mangan lu. Mangan lu. Mau nah? Kandani kok lapar coy. Cemplon dilawan. Tadi sisik ra masalah, penting happy. Sisik ping dadi oke Mas. Oke ping sithik dadi sithik. Oke ping sithik ya dadi oke ding. 65. Loro 10.000. Lagi ya. Iya. Rasanya gratis. Rasanya gratis. Rasa gratis. Rasanya gratis. Ono? Nek to. Sing iki beda Mas lampu sing iki. 22 watt. 22 watt. Ada segelan. Regane 75.000. Mereknya fan. 70. 70 swidak 50 tangpuluh. 30. 5.000. Hah? Ojo. Yo watan. 30. Selawe. Ya 20.000. 20. Cepet ayo wis 5.000. 20. 20. Tuker. 20. 5.000. Wis sampeyan awal molas. Molas. Ngenteni 5.000. Gede kok mau. Rong potong berarti 30. 35. 35. Sudah tutup. Ya, 30 nya loro ben. Bayaran wis. 30.000. 22 watt. 30. Ngancung. Beda nak aja jangan ketara. Aja ngacung sih jane cemplon kelenger murah kae. Kae nganyel ke cemplon ning ngene. Nek kelenger jet murah ngene iki. Bakul kelenger ditukoni. Gimana letak kemanusiaan yang adil dan beradab ayo. Mosok negara Pancasila ana bakul tele-tele ra ditukoni. Tele-tele tukonono ada kemanusiaan dadi. 30. 30.000. Tukuran. Yo. Loro lho. Bedane aku kurang. Meden delok. Delok tok. Aku padahal dek munyok. Anak aku munyok apa? Ya uang. Munyok embera lokal delok kan uang. Bisa Gas. 30. Ya wis ora apa Mas. Wis ben seneng tuku tak tekati. 30. Ya mana 30. Nah, sih rada cilik rada gede. Iki sing cilik dhewe 5.000 sak potong. 5 watt rasa nyang-nyangan ya. 5.000 nya. 5.000. 5.000. Hei, Mbak bojomu kandhanan Mbak kon tuku lho. Bojomu nanti. Lah kuwi anu disayang. Bojone disayang ora keidet kowe ya. Oleh nang ya bojone disayang dadi sayang-sayangan ngono ya. Pulpane, Mas. Mau bicara keidet bingung ya. Dimana? Loro 30 ya. Loro 30 ngerti. Ngene mau tadi ya. Ini loro 30 ben. 20. Besok 80 ya, Dek. Ya. Lu putune tadi. Panggo nyatet-nyatet. Besok dadi 80.000 rupiah. Terima kasih ya, Dek. Iki sini 6,3 triliun. Padha duite Bank Kenturi. Iya. Komplit deh. Satu entek. Mari sing cilik. Selawe 20, 15, 10, 9, 8, 7, 5.000. 5.000. Ngono kamar tidur iki lho, Pak Dik. Remang-remang. Bojone ayu cawete putih. Jalur ora kei cawete deret-deret melar kabeh. 30. Gogoy. 30. Lawe 20, 15, 10.000. 8, 5.000. 5.000. Wah, sing keri ulet-ulet tenan iki. Motor kabeh lek keri, sing dhisik mau kale geblondrok. Tanggur sing keri jan sangel iki. Ya.